أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عدفت يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pinter dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sangsara tembe burine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang ar
aran soleh, bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane. Al-Qur'an Qadim wahyu minulya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinalan wai titirakati tiriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra
ing bungkasane ora kesasar roh langsung ne. Dan kadang Allah suarga manggone utuh mayite uko ulase utuh uko ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal karami al-fatiha. Hadanallahu wa iyyakum wa la'afa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني amalan soliha ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pintar dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sangsara tembe burine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale
yen isih kotor ati akali, gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiarin dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru was kita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinalan wai ditirakati diriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran
kabeh tinakdir saking pangeran lawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra ing bungkasane ora kesasar roh langsung dan kadang Allah suarga manggoni utuh mayite uko ulase utuh uko ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami Al-Fatiha. Hadanallahu wa iyyakum wa la'afa minkum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti engsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan
Rina wangine tanpa pitungan, rina wangine tanpa pitungan. Duh bala kanca priya wanita, aja mung ngaji kur pintar dongeng nulis lan maca, tembe mburine bakal sangsara, tembe mburine bakal sangsara. Akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marani kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akali, gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare dunya, iri lan meri sukiye tangga, mula atine peteng lan nista, mula atine peteng lan nista. Ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji sak pranatane, lur piandalake iman tauhite bagus sesangu mulya matine, bagus sesangu mulya matine. Kang aran soleh bagus atine kerana mapan mune, laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane, uga hakekot manjing rasane. Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru was kita tentan cepake ing jero dodo, tentan cepake ing jero dodo. Kumantil ati lan pikiran merasu ing badan kabeh jeroan, musti jeroan
Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinalan wai titirakati tiriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra ing bungkasane ora kesasar roh langsung ne dan kadang Allah suarga manggone utuh mayite uko ulase utuh uko ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha niwadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami Al-Fatiha. Hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله رب البرايا
astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni adfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami. Ya uhailal judi wal karami ngawiti engsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan. Duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pinter dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sangsara tembe burine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista. Ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane lur piandalake iman tauhite bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh
bagus atine krono mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan wani titirakati tiriyadai lan suluk jangan tilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinaktir saking pangeran kabeh tinaktir saking pangeran lawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra
ing bungkasane ora kesasar roh langsung nih. Dan kadang Allah suarga manggone utuh mayite uko ulase utuh uko ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wa daraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami. Al-Fatiha. Hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عدفت يا جيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pinter dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sangsara tembe burine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale
yen ese kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane lur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru was kita tentan jepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan Rasul dati pedama minong kodalan manjinge iman minong kodalan manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan wai titirakati tiriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinaktir saking pangeran
kabeh tinakdir saking pangeran. Helawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunai Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita, Nabi Muhammad panutan kita. Ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra ing bungkasane ora kesasar roh langsung ne dan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uko ulase utuh uko ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami. Al-Fatiha. Hadanallahu wa iyyakum wa la'afa minkum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidani ilman nafi'a wa waffiqni amalan saliha ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti engsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan
Rina wangine tanpa pitungan, rina wangine tanpa pitungan. Duh bala kanca priya wanita, aja mung ngaji kur pintar dongeng nulis lan maca, tembe burine bakal sangsara, tembe burine bakal sangsara. Akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak dikateke yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale. Gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya, iri lan meri sukiye tangga, mula atine peteng lan nista, mula atine peteng lan nista. Ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane, nur piandalake iman tauhide bagus sesangu mulya matine, bagus sesangu mulya matine. Kang aran soleh bagus atine krana mapan mune, laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane, uga hakekot manjing rasane. Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru was kita dan tanjepake ing jero dodo, dan tanjepake ing jero dodo. Kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan kabeh jero, musik
Rasul dati pedoma minong kodalan manjing iman minong kodalan manjing iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinolan wai titirakati tiriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra ing bungkasane ora kesasar roh langsung ne dan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uko ulase utuh uko ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami الفاتحة هدانا الله وإياكم والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته